Mas Bok, sikil Bok. Naruto mikul reel. Iya harusnya. Naruto bersama kakek Sugiono. Oh, pecak. Turun. Separuh lah, separuh dulu. Eh lagi ada nggak? Masih ada? Oh, kurang ajar. Dalam dua anak buah rap diurusi ya, main ngaling-ngaling. Ya iya toh. Oh iya. Wong iki sopir kita sih sopir rada aneh lah. Sopir kita rada aneh, ngono sih anuan. Ini diwe Pak Tri loh. Diwe Pak Tri loh.
Iya pengen jenal iki yo. Wis iki dilungu Pak Tri dhewe to. Pengen. Telu jenal aku karo iku. Mantan nih,